المصنف جمع سادنا جميع مشاهدنا جميع معلمنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد ولا حول ولا قوة إلا بالله. فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Pengawasan kita tujuaken kitab Tanbihul Ghafilin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu adabul qabri wa syiddatihi. Babu adabul qabri utawi iki kubab nerangake siksane kubur. Wa syiddatihi lan abote adabil qabri. Haddatsana nyeritani ingsun sapa al-Khalilu Khalil bin Ahmad. Haddatsana nyeritani ingsun sapa Ibnu Mu'ad. Haddatsana nyeritani ingsun sapa Husain al-Marwazi. Haddatsana nyeritani ingsun sapa Abu Muawiyah al-Gharir Anil A'masi saking A'mas, Anil Minhali saking Minhal bin Amrin putra jalure Amr, wa Anil Barra bin Azib lan saking Barra bin Azib. Qala ngendika sapa Barra bin Azib, ngendikane ngeten, Kharajna metu sapa ingsun utawa dimaknani kita saged ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam serta utusan Allah kepada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi janazati rajulin ing dalem ngiring janazahe wong lanang minal ansori saking sahabat Ansor. Fantahaina mongko tumeka sapa ingsun kita ilal kubri marang kubur walam yulhad lan durung den kedhut apa ba'du ing dalem sakwuse intahaina. Dados bab niki nerangake siksane kubur, abote siksane kubur. Lah niki kelebihan kitab Tanbihul Ghafilin niki setiap hadis niku disebutaken teko sapa. Dados cara sanad niku muttasil. Dados mboten sekedar terus pola Rasulullah mboten, tapi disebutno teko sapa. Wonten cara tiyang ngaos ngaji niku wonten sanate. Teko guruku sapa jenenge guru teko iki sampai kanjeng Nabi. Hadis iku nggih wonten derajate hadis iku sing maundhu. Ngoten. Lah niki dibahas masalah adabe kubur utawa siksane abote siksane kubur. Soale wonten sing boten percaya. Kowe kok nerangno masalah adab kubur. Wis tau ngalami mati. Kadang wonten sing boten percaya. Kados keterangan ingkang sami Pak ing kitab Al-Mawaid Al-Usuliyah. Niku ngoten. Tiyang Bani Israil niku boten percaya. Sakwise wong niku mangke pejah ana keuripane boten percaya. Niku tiyang Bani Israil sanjang sakniki wonten. Hadis iki disampai diruntutaken
cara sanate iki boten napa. Boten terus kula Rasulullah boten. Dituduh iki wong iki bener-bener sikoh ta ora. Ngoten. Kok ngomong gurune iki, guru iki ku sapa? Ngoten. Lah niki soalnya wonten sing boten percaya. Lah niki Barra bin Azib ngendikane kita niku pernah suatu saat niku ngiring jenazah wong lanang saka sahabat Ansor. Sahabat Ansor iku sahabate Kanjeng Nabi ingkang wonten teng Madinah nika. Dados wonten sahabat Muhajirin, wonten sahabat Ansor. Dados sahabat Muhajirin iku sahabate Kanjeng Nabi sing wonten teng Mekah. Sing wonten teng Mekah iki namine sahabat Muhajirin. Lah sing wonten teng Madinah pun iman teng Kanjeng Nabi namine sahabat Ansor. Lah sahabat Ansor niki wonten sing sedo dikane Barra bin Azib. Kita niku ngiringi jenazah wong lanang saking sahabat Ansor. Lah nalika tutuk kubur, lah niku dereng dilebetaken. Ngoten. Teng ruang lahate. Terus ngiring jenazah. Jenazahe sampun dugi kubur. Pas Kanjeng Nabi dugi niku dereng dilebetaken. Fajalasa mongko lenggah sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajalasna lan lungguh sapa kita haulahu ing dalem kiwa tengene kanjeng Nabi. Faka'anna ala ru'usina mongko kaya-kaya ing atase sirah kita at-tayra ana manuk. Wa fiyatihi lan iku tetep ing dalem aslane kanjeng Nabi udun utawi kayu utawa wonten sing arane tongkat. Yang kutu ndongkrek utawa meker-meker sapa kanjeng Nabi bihi kelawan kayu utawa tongkat al-ardo ing bumi. Yakni ngersakaken sapa Barra bin Azib sing riwayat hadis. Yahfiru ngeduk sapa kanjeng Nabi bihi kelawan al-ardo ing bumi. Farafa'a mongko ngangkat sapa kanjeng Nabi roksahu ing mustakane kanjeng Nabi. Dados nalika dugi kubur niku kanjeng Nabi lenggah. Dados Barra kalih kanjeng Nabi do lenggah. Sahabat-sahabat ngrubungi kanjeng Nabi nalika niku takziah kamane. Niku lenggah. Lah saking lenggah sakete kanjeng Nabi, saking wibawane kanjeng Nabi. Terus kanjeng Nabi niku gadhahi sifat wibawa. Nek pun kadung kanjeng Nabi medal wibawane niku sahabat mboten enten sing sirahe niku ngolah mboten enten. Anteng sampai diibarataken kaya-kaya niku teng dhuwur sirah niku ana manuk. Wonten manuk niku mboten miber. Mboten miber saking wibawane kanjeng Nabi. Kadang-kadang kanjeng Nabi niku gadhahi sifat medal wibawane. Kadang-kadang nggih wonten kanjeng Nabi niku nggih guyon. Nggih guyon sampai niku para sahabat wonten sing dowani takok. Wani takok saking kanjeng Nabi niku nggih mboten ketingal mboten medeni. Lah niki nek wonten kubur iki wis meteng-meteng. Niku para sahabat ngendika, sahabat Barra niku kaya-kaya ana manuk teng dhuwure sirah. Iku ora miber. Terus teng astane kanjeng Nabi, niku beto niku kayu utawa tongkat, wonten sing arane tongkat. Lah niku kanjeng Nabi kali neduk-neduk lemah. Dados diduduk-duduk teng lemah niku, wonten. Sing dikersakaken Barra niku nggih neduk-neduk lemah tadi. Mulane nyuwun sewu nalika wonten tiyang sedo niku disunahaken niku mendhet lemah terus diawur-awuraken ping 3. Kalih maos nika minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Niku sunah niku diawur-awuraken. Tidak tambah kanjeng Nabi. Lah kanjeng Nabi niku ngopek-ngopek lemah niku.
mustakane sirai Kanjeng Nabi diangkat Wakola lan ngendika sapa Kanjeng Nabi. Ngendikane Kanjeng Nabi ngaten istaidu cawis-cawisa utawa nyuwun bawreksa sira kabeh. Billahi kelawan Gusti Allah min adzabil qabri saking siksa kubur marrataini kelawan ambal kaping 7 au salasan utawa ambal kaping 3. Ngendikane Kanjeng Nabi padha nyuwun pembawreksa sira kabeh teko siksa kubur. Gampangane wis cawis-cawis teko siksa kubur. Njaluk slamet siksa kubur. Niku ngendikane Kanjeng Nabi. Mulane nika teng kitab Durratun Nasihin niku Gusti Allah Ta'ala nate dawuh teng Nabi Musa. Nabi Musa niku gadhahi sifat kalimuwah, saged komunikasi langsung kalian Gusti Allah boten melalui malaikat Jibril. Ku didhawuhi karo Gusti Allah, aku iku ameh li ummati Muhammadin nuraini. Aku ameh dan ummate Nabi Muhammad iku nur loro. Takwai nur loro. Terus Kanjeng Nabi Musa takon napa nur kalih niku Gusti? Nur loro kanggo khusus kanggo ummate Nabi Muhammad. Takwai nur loro iku nomor 1 nure cahayane bulan Ramadan. Kabeh nure Al-Qur'an. Dados kula panjenengan sedaya mulyakno bulan Ramadan, poso bulan Ramadan. Niki kalian bisa benjang. Niku diparingi nur cahaya, cahaya. Kalih cahayane Quran. Terus Kanjeng Nabi Musa takut terus wama dina matan ya Allah. Napa niku pepeteng kalih niku Gusti? Pepeteng loro. Iku petenge alam barzah, alam kubur. Karo petenge dina kiamat. Dados tiyang niku menawi mulyakno wulan Ramadan. Terus mulyakno Al-Qur'an. Niku bakal ing alam barzah niku padha. Niki khusus umat Kanjeng Nabi. Sampun wangsul dados niku Kanjeng Nabi ngendika ngeten, istaidu billahi min adabil qabri diulangi sampai ping kalih ping 3. Summa qala mongkon uli ngendika sapa Kanjeng Nabi. Ngendikane Kanjeng Nabi ngeten, innal abdal mu'mina. Innal abda setuhune kawula al mu'mina kang mukmin idza kana ing dalem nalika ana sapa abdal mukmin. Iku fi iqbalin ing dalem madhep minal akhirati saking akhirat. Maksudnya dipecah. Wa qita'in lan pegat minat dunya saking dunya nazalat mongko tumurun ilaihi marang abdul mukmin sapa malaikatun malaikat. Baidun kang putih apa wujuhum pira-pira wajahe malaikat. Kasyamsi kaya srengenge. Wa ma'ahum lan iku tetep ing dalem sertane malaikat kafnun utawi gawa kafan minal jannati saking swarga wa hanutun lan wangi-wangian utawa wonten sing maknani kayu cendana min hanutil jannati saking wangi-wanginane swarga. Terus Kanjeng Nabi ngendika ngeten, nalika kawulane Gusti Allah sing mukmin, sing gadahi iman niku nalikane madhep, maksude madhep teng akhirat pedhot saking dunya alias disedo mati niku malaikat temurun. Wonten malaikat sing temurun niku putih, wajahe niku kaya srengenge. Niki masalah ngeten niki masalah keimanan, boten saged diangen-angen. Terus malaikat niku beto wes kain mori teko swarga. Terus kain ini kepiye ya? Mboten usah dipikir. Niki masalah keimanan, ngendikane Kanjeng Nabi. Terus beto wangi-wanginan utawa cendana. Teko wangi-wanginane
swarga. Kaya jilisuna mongko padha lungguh sapa malaikat. Malaikat iku lenggah teng niku tiyang mukmin sing sedo. Muddal basari sadawane peningale mripat. Tsumma yaji'u mongko nuli teka sapa malakul mauti malaikat mati, malaikat Israil. Hatta yajlisa sehingga lungguh sapa malakul maut malaikat Israil inda rasihi ing dalem sandinge sirai Abdul Mukmin. Fayaqulu mongko ngendika ta ngucap sapa malakul maut, ayyatuhan nafsul mutmainnah, ayyatuhan nafsuhi eling-eling ruh utawa nafsu al mutmainnah kang anteng, ukhruji metuwa sira ila maghfiratillahi marang pengapurane Gusti Allah wa ridwanihi lan keridhanane Gusti Allah. Dados malaikat niku lenggah, malaikat sing beto kain kafan kalih wangi-wangian teko swarga niku lenggah. Gamane teng ngajine mripat. Iku terus dugi malaikat Israil, malaikat sing nyambut nyawa. Niku lenggah teng sirahe Abdul Mukmin, wong Islam sing mukmin. Terus ngucap niki, ayyatuhan nafsuhi ruh utawa nafsu sing anteng, ukhruji metuwa nuju ring pengapurane Gusti Allah lan keridhanane Gusti Allah. Dan iki malaikat Israil nalika nyambut ruhe tiyang mukmin. Kala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane kanjeng Nabi ngeten, fatakhruju mongko metu sapa nafsul mutmainnah wa tasilu rami lumaku apa nafsul mutmainnah kama tasilul qatrati kaya milini tetesi banyu minasaqoi saking wadah. Fayaquduna mongko ngalap sapa malaikat biha kelawan nafsul mutmainnah. Fala yad'una mongko ora ninggal sapa malaikat haing nafsul mutmainnah fi kafihi ing dalem epe-epe malaikat torfat ainin ing dalem sakedhene dipat. Hatta yakhudu sehingga ngalap sapa malaikat haing nafsul mutmainnah fi dzalika kafni ing dalem mengkono-mengkono ulus. Wal hanutu lan wangen-wangen utawa cendana. Terus ngendikane Kanjeng Nabi, akhire malaikat maut, malaikat Israil sing ngendika metuwa marang pengapurane Gusti Allah, keridhanane Gusti Allah niku ruh nafsul mutmainnah niku metu kados metune tetese banyu. Gampang ngoten. Terus akhir roh niku dipapak kalih para malaikat. Malaikat itu sing beto kain kafan kok. Terus beto wangi-wangi. Fayakhruju mongko metu minha saking nafsul mutmainnah. Ka apa ya binafhati miskin kaya luweh wangi-wanyine minyak misik. Wujidat dan temu apa nafhatu miskin anggone minyak misik ala wajhil ardi ing atase wajah utawa lumahe bumi. Terus saking wangi ning bumi ku mboten enten. Wa yas'aduna mongko munggah sapa malaikat biha kelawan nafsul mutmainnah. Fala yamurruna mongko ora liwat sapa malaikat biha kelawan nafsul mutmainnah ala malain ing atase kumpulan minal malaikat saking malaikat illa qalu kejaba padha ngucap sapa malaikat utawa takon sapa malaikat. Takone ngeten utawi sapa hadhihi ruh utawi iki ruh
at-thayyibatu kang wangi. Iki luwe sapa kok wangi ditakoni golongane para grombolaning malaikat. Iki luwe sapa mulane nek wonten tiyang sedo, tiyang mukmin, tiyang Islam kok inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampun wangsul wonten ngersanipun Allah. Dados ruh niku pun munggah, ngoten, munggah. Digawa karo malaikat sapa iku? Sapa iku? Kok wangine ngono sapa? Tiang mukmin iku wae. Malaikat do takut. Lah bareng takut ngoten niku fayakuluna mongko padha jawab sapa malaikat. Malaikat sing gawa ruh niku jawab ngeten. Ruhu fulanin bin fulan. Ruhe fulan bin fulan. Ruhe wong iki bin iki. Bi'an asma'ihi kelawan luweh baguse pira-pira asmane ruh. Summa yang tahuna mongko nuli tumeka sapa malaikat biha kelawan nafsul mutmainnah ila sami'id dunya marang langit dunya. Fayastaftihuna mongko amrih buka sapa malaikat laha marang sama'id dunya langit sama'id dunya. Fayaftahu mongko den buka apa sama'id dunya lahum krana malaikat. Fayastakbiluna mongko mapak sapa malaikat hae nafsul mutmainnah. Wa yashuha lan ngiring-ngiringi sapa malaikat hae nafsul mutmainnah mingkuli samain saking saben-saben langit. Muqarribuna hale marakake sapa malaikat hae nafsul mutmainnah ila samai marang langit. Dados roh niku diiring ing langit. Diiring golongane para malaikat. Terus malaikat angger dugi lawangi langit niku mun dibuka, lawangi dibuka. Terus langsung dibuka. Gara-gara wonten ruwe wong mukmin sing ngaji niku ajeng munggah. Teng langit. Allati taliha kan ngiring-ngiringi sapa malaikat hae nafsul mutmainnah hatta yang tahu sehingga tumeka sapa malaikat biha kelawan gawa nafsul mutmainnah ila sama sabiati tumeka langit kaping 7. Terus ruh niku munggah sampai langit kaping 7. Terus wangsul wonten ngersanipun Allah. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala. Gusti Allah Ta'ala dawuh. Diaturaken ke Gusti Allah. Gusti Allah dawuh ngeten, Uktubu nulisa sira kabeh kitabahu ing kitabe fulan fi illiyina ing dalem swarga illiyin. Wa'idulan balikno sira kabeh ing fulan ilal ardi maring bumi. Dados nalika dugi langit itu niku Gusti Allah dawuh. Oh iya iki wong mukmin. Wis tulisa wong iki no buku catetane. Termasuk wong-wong sing do dhuwur derajate. Terus balikno ring bumi. Dados boten manggon teng langit boten. Diwangsul ken mangsulaken malih teng bumi. Minha saking al-ard bumi khalaqtuhum dadekno sapa ingsun hum ing nasta manusa wa fiha lan ing dalem ard bumi itu balikno si ingsun hum ing al-ard wa min halan saking al-ard ukhrijukum ngetokno sapa ingsun hum ing nastaratan ing dalem sambalan ukhra kang meneh. Dewe Gusti Allah balikno ning bumi sebab wong iku tak dadekno ya teko bumi. Bakale tak balikno meneh tak tok meneh ya teko bumi.
dados diwangsulaken, dados dilaporno mawon. Malaikat wonten tiyang sedo niku sampun wangsul wonten ngersakara wangsul teng ngersakara terus dikon balikno malih. Kon balikno malih teng bumi. Balik teng bumi. Fata'adu mongko den balikake apa arruh fi jasadihi ing dalem jasade abdun. Dados akhire tiyang sing mati nyuwun sewu, tiyang sing sampun sedo niku pertama niku ajene pun mboten saged napa badhe mati ngoten. Niku ruwe niku wangsul teng ngersane Gusti Allah. Mangke diwangsulaken. Dados nalika niku sampun dikubur. Niku ditinggal tiyang-tiyang niku. Selama mboten enten sing nopo jenenge mboten enten sing ziarahi, pun mboten enten tiyang wis do mulai kabeh. Nek jono sing teng mriku mboten. Mulane nalika tiyang sedo niku nok mantun niku ampun terus ditinggal. Keluargane langkung-langkung niku ditahlili, ngoten. Ditahlili aja terus ditinggal mulai. Ngoten. Ditahlili ning kuburan. Sebab niku mangke niku luwih dibalikaken, diwangsulaken. Iki dawuh Gusti Allah. Kon balik niku roh niku balik teng jasad. Lah nek kon balik wayatihi lan den tekani ing Abdul Mukmin sapa malaikat loro fayakulani mongko takon sapa malaikat. Iki hadis panjang. Mungkin mawon kula panjenengan sedaya saestu dipun paringi selamat wonten ing donya selamat wonten ing akhirat. Bejo wonten ing donya bejo wonten ing akhirat. Menawi pecah dipungkasi kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya